Shalom para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Pun tepangaken kula Sri Kuspartiwi saking GKJ Sloboimo Klasis Wonogiri. Kepareng kula badhe ngandharaken renungan Sabda Winedhar tanggal 11 April taun 2019. Waosan ing dinten menika kapethik saking Yesaya 51 ayat 9 ngantos 10 lan Jabur 3 setunggal ayat 9 ngantos 16 ingkang kaparingan jejer awit katresnan. Wondene waosan ingkang dados nats dinten menika Yesaya 51 ayat 10 ingkang mekaten. Sabab sanadyan gunung-gunung padha ngalih lan tengger-tengger padha gunjing, nanging sesustyaning sun ora bakal ngalih saka ing sira, kuwen prajadian karukunan peparing ingsun ora bakal luwah gingsir. Mengkono pangandikane Pangeran Yehuwa kang paring sih palimirma marang sira. Dene andharan renungan Sabda Winedhar dinten menika mekaten. Ing salebeting gesang neningkahan tiyang kakung lan estri kasuwun tansah setya tuhu. Arang sanget menawi sampun tumindak sedheng lajeng sedya ngapunteni lan nampeni malih. Kathah-kathahipun pilih kepisahan. Ananging menawi menika kalampahan saged kemawon sesambetan seseman menika lajeng kabulih. Menika ingkang kelampahan ing sesambetanipun Gusti Allah lan Israel. Semah ingkang setya. Pangandika menika sejatosipun negesaken malih sih sustyanipun Gusti Allah ingkang langgeng. Boten wonten lelampahan ingkang saged mbatalaken janji kastyanipun Gusti dhateng umat. Paukumanipun Gusti menika namung sekedhap kemawon. Pranyata Gusti Allah inggih milujengaken malih umat Israel. Menapa ingkang njalari Gusti Allah nindakaken mekaten? Boten sanes kejawi awit katresnanipun Gusti dhateng umat. Gusti Allah boten ewah gingsir. Panjenengane tansah tresnani umatipun kalebet kita sedaya. Pramila kala ngurbanaken dirinipun kangge kita ingkang asring balela dhateng panjenengane. Kawilujengan, berkah, pangayoman, pemulihan, indak-indakan lan kastyanipun janjinipun menika namung awit katresnanipun Gusti dhateng kita. Sih rahmat lan katresnan menika rumaket wonten ing pribadinipun Gusti Yesus Kristus. Gesang menika nawakaken maneka warni kanikmatan ingkang damel manungsa asring supe bilih menika namung sawetawis wekdal kemawon, boten langgeng. Ing katresnanipun Gusti kita nampeni maneka warni berkah ingkang langgeng. Pramila perangan kita samangke lan salajengipun inggih menika jagi kastyan kita dumateng Gusti kanthi njagi sesambetan kita ing saklebeting pandonga, pangibadah lan sikep kita dhateng sesami. Gusti berkah. Mekaten renungan Sabda Winedhar ing dinten menika Gusti paring berkah dhateng kita sedaya. Amin.